Neng rekam neng. Sapa ra kowe? Awas. Lunyu. Pimo, Inul, Jene. Waduh, kira ora ndunung yo. Lah kok tegare dong ya? Andane padung. Iki lho HP-ku ra kena, aku ngono HP-ku. Ane giwe. Korono. Kakean aplikasi gitu. Ganti regi. Ganti. Yuk, ganti ta. Apa jika aku gini dhek kode ijol. Mulai ulang sih. Terus langsung itu mulai ulang. Wajahmu ya kaya lah nul.